Wes, itu gelem gak tak gawe kamera ya? Bu, Dek, aku ora gawe mie. Kok do gelem ora tak gawe iki? Gelem. Pengen rasa apa? Goreng. Ibu Aku mie kuah rasa ayam bawang wae. Oh iya. Berarti wah beda-beda iki. Cek mau ibune anu duwe ora iki? Wah, ono. Jadi mie goreng, ayam bawang. Nah, aku senengane soto. Wis. Nak tak gawe siji-siji kesuwen iki. Sambung ke tadi siji wae. Ben cepat. Nek yo cepat tetek siji. Wis. Yo njaluk yo beda-beda. Nah, nggodhok siji-siji ayo kesuwen. Cepake piringe. Nah, iki engko mie goreng rangsah kuah iki sing wah. Wis mateng cepet banget. Wis mateng. Saringe sik. Ini iki Hores, gak es matang ngono wis. bumbune dadekke siji nak cepet ngono. Bumbu soto. Ayam bawang. Kayak dia campur dari siji cepet nih itu kesuwen. Nah, kising mie goreng. Yes. Nah, sing mie godhog tambahi jarang. Yes. Sing mie goreng rasa dadi ya cepet toh.
Dek, boleh tadi lo. Ya. Wis, sip pokoknya. Ya mam. Mapan ah. Oh. Tak jago sendok sih lali aku. Sing endi? Sing rasa ayam bawang sing ndi, Lis? Ya sing kuwi Sing ndi iki? wis pokoknya sing godhog kuwi sing ono banyune iki mie gorenge. Kok ngene iki to? Kaya nek cape. Iki koyo kakan bumbu. Rasanya aneh, Lis. Masak apa? Rasanya. Enak lah, Asin banget. asin banget. Tapi ya, Kok nggon aku rasanya dadi piye ngono ki to? Iki mau piye gawe? ayo ben kan beda-beda ayam bawang, mie goreng. Aku pengen soto. Ayo tak dadai jiwa tak oblak. Akan cepet sih gawe. Aku di kan full. Aku pengen iki ayam bawang kok yang jadi ambene kaya nek foto-fotone. Dada aku jadi nasin banget. Ini gawe ki ayo bumbune dicemplungke dhewe-dhewe. Aduh, Masak bumbune dadake siji, tadine endok barang, ram sayurane. ben cepet iki mau ge. Apa pokok ben cepet. Saiki dicipi nggonamu, rasane kaya ngopo coba? Aneh ya. Bu. Enak to? Oh, iya. Enak wah, terus cepet kok. Enak iki mantap ya wis mati ya. Aduh, Rasane cukup, nah, marahin nek malan. wis. Baleni nah wae.